dalah sinuwun Prabu Kresna. Samo-sami rawuh ing sudung kula lho. Iya Kakang Semar. Prataku sakadang iki Kang Wigati bakal ngaturake apa kang dadi pamunduté ing Kakang Semar. Kakang aja kurang pangapura. Kyai Sami Aji mung bisa ngaturake kembang mung swiji lho Kakang. Kakang Dipol. Nadyan mung swiji ning tak jaluk. Kakang Dipol aja nekake marang Pandhu. Iya Kakang keparenga imut menawa sira Kakang iku kawula awas madukara. Nggih mo keparenga dipun imut-imut kakek ini sing kaya ngapa ya wong lawas. Amarta wit Trimla pun derek Ndara Janaka. Nggih kudu ditimbang sing kanthi permati. Nadyan mung siji kembange nanging kudu menggalih oleh pepunden Pandhawa niku nyubur tentanduran sampeyan gitu memangun wis mau sampeyan memarep weteng sampeyan kok memarep marake warep kok memarep kajahe menika kudu dipenggalih saiki golek gawane angel maupun temata le nderek Pandhawa ampun nganti dadi bajing luncat tetep nderek Pandhawa mawon mo nek mung siji kembange iya Pak aja sulak karo kahanan sing ora bisa awet kok diundaki 10 terus pindah nggon kudu eling karo lelabuhan padha cerewet bocah wis tuwek dadi kandhane werna-werna. Aku melu wong liya ya ora wong liya, isih anake Pandhawa dhewe. Tur aku ya ora ajeg ngono. Ayo mengilingke ya. Lah iya to. Nek kae tembang 1000 kutha ya. Iya. Nek Semar ning 1000 besekap. Ngendi-endi duwe. Aja dirigis. Nggih Ndara, nadyan namung setunggal tetep kula tampi. Mara Kakang enggal iki diasta Kakang Semar janiyaning talaga kadilangit. Mambang tanpa sulana pamaneka. Wintang tuliwa kusumaya sumawur. Lumrap kang sekar kadijado sampun kula tampi sekalipun sinuwun namung kula suwun sinuwun ampun ngantos daya-daya mboyong dhateng kula kriyin. Kula tak ngentosi kembanging setunggalipun nggih, Den. Iya, Kakang. Mung sedaya Kakang Semar. Weh, kembange kuwi ya, Gong. Wah, eloke jan. Kembangine apik jan kaya cabdus. Bakal njrigis kowe. Iya, kembange rada jambon ya. Iya. Niki kula ajeng nyerat setunggalipun sinuwun. Monggo, Kakang.
Lang larasing pamiyat rengganing para toya Sri Lastya manik sorot sumawur sumirat niki Sun Prabu Rama dipun dherekaken semana ing rawuh sasampun lenggah keca keparenga kula nyuwun dawuh lho. Iya Kakang. Samangku mrene Kang Wigati bakal ngaturake kembang kang kapundhut dening Kyai Semar. Iya mung nyuwun pangapura Kakang lebet kembangipun sewiji Kakang Semar. Mboten napa-napa sinuwun. Nadyan namung setunggal nggih sampun mertelaken bilih paduka estu-estu anggenipun ngersakaken badhe boyong dhumateng pun Semar moringga keparenga nampa Kyai. Samar pamoring suksma sinuk manawinahya ing sepi sinimpen telenging kabu pambukaning warana talen saking lip layaping ngaluyuk pindha pesating sprosun musuting rasa dadi ngono kaya mangkono puna sekar wus momor dadi suwiji Gyodan Singara dening Kyai Semar. Datasakala ical wujuding kembang satemah babar bathari kanastren. Mangun kung kanduhan limang kula nuwun Kyai kula ingkang sampun wangsul Kyai iki jebul bojoku kanastren sing timbul inggih kula ingkang sampun wangsul Kyai piye to bune kowe kok lunga ora pamit. Ki aku ki tok anggap apamu Kowe arep kemayu dumeh kayamu suwengi atusan ewen kuwi Iya. Kowe kemayu dumeh jutaan kayamu kuwi. Aku ngurung mangsane dadi pamong ki banjaku mung pira. Kalah kurut karo belanja mundhut. Kowe nek pinuju melu campur sari kae ora mau ngangkat belanjamu. Ning mbok aja terus ngono karo wong lanang kok terus nganggep sepi. Wong lanang ki elek kaya ngopet malati tak kandhani. Kuwi nek wong lanang sing turut ki malati, ya ta Kang. Ha iya. Nek wong lanang sing gayane mung golek wedokan karo main apa malati, ya ora ngono. Ya ta, iya. Ora ndayani malah ngremuk wong urip kuwi. Duh Kyai, sampun klintu penampi. Kula kesah menika mboten mangke namung wonten iki atosipun kok Kyai. Wigatine apa? Nun inggih kula semangsang Hyang Padha wenang. Sampun nyuwun dawuh kula kedah Kyai Semar kedah momong dhateng sinten. Oh ngono. Inggih. Njur kepiye sadering Sang Hyang Padha wenang? Duh Kyai, sampun titiwanci bilih kula dalah Kyai Semar kedah momong dhateng para Pandhawa. Awit inggih Pandhawa menika ingkang driji majengaken kelabanipun Prabu Rama. Pandhawa gadah kewajiban dandosi ingkang risak. Ngrasakaken ingkang klintu merdikaken saking pakundhalaning jiwa saha pananggih ing semandang para kawuling ngamal
to Kyai. Oh ngono. Nun inggih Kyai. Agyat risang kapirang. Renanggo kinompet kempet. Kyai Semar, kula Sang Prabu Rama ingsun wis midhangetake apa kang dadi sadaning Nyai Kanastren lan uga wis ingsun tampa kanthi trewaca. Kang mangkono ingsun rawenang meksa marang sira Kyai kudu tindak marang Pancawati. Lan uruhanana ya Kakang. Mulane ingsun dape ada-ada mboyong Kyai Semar iki kejaba kagem iradat raharjaning negara kang luwih wigati. Yaiku nggone ingsun kepengin bakal nyemurupi munggu sapa kang bakal nasilabuhaning Prabu Rama. Monggo wis kecetha yen ta para Pandhawa ingkang bakal nyambung sejarahku. Yai, ingsun lega lila, ikhlas lahir batin. Sebab wangune ya mung Pandhawa ingkang bisa nutup sakabeh kekurangan kang sumandang marang jeneng ingsun. Mula Kyai, ingsun pengin bakal temu lawan suryaning Pandhawa Prabu Surya Bathara Kresna. Patala Narada Kresna pangkulus anyakara ring Prabu Rama. Sinjang Kresna kuwi jeneng ingsun ya Prabu Rama. Syukur bagi sewu. Dene ingsun wis bisa ketemu lawan Sira Prabu Kresna. Sang Prabu, ana apa? Aku butuh sapejagon lawan paduka Sang Prabu Kresna. Mula ingsun pundhut Sang Prabu Kresna miyos ning plataran. Ya tak turuti Sang Prabu. Besok amenggemo Paris Dimas Werkudara dene Surya Arjuna mbarep kakang ngopo won dawuh Prabu marake padha nututana jengaring Kakang Prabu yen ana pangayu-payu padha melu cawe-cawe bisa kirau sendika Prabu. Tulus anyakara ring ana wigati apa Sang Prabu Rama dene sira miji marang aku supaya metu saka dalem karepempel Sang Prabu. Iya Prabu Kresna. Mulane jeneng para tangantuni miyos iki mau kepengin banget aku bakal nyuwun pirsa. Murpil sing babakan apa ya Sang Prabu? Apa kapara nyata menawa Sang Prabu Kresna nganti kalenggan iki isih dadi kekandhanganing Pulun Bathara Wisnu. Yen ora kuwi pancen mengkono kahanane Prabu Rama. Nganti kalenggan iki aku isih tetep dadi tes Sang Hyang Wisnu.
yen pancen Sang Prabu Kresna iku temen-temen titis Sang Hyang Wisnu. Mara gage aku arep takur Wangsulana. Arep ndangu apa? Bathara Wisnu turun marang Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama. Bathara Wisnu iku manitis marang Narcapada rambah kaping 7. Sepisan marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanganing Prabu Danapati Lokapala. Kaping pindho marang Ratu ing Maespati Prabu Harjuna Sasrabau. Kaping 3 marang jeneng ingsun Prabu Rama Wijaya. Kaping 4 marang jeneng ingsun Prabu Kresna. Kaping 5 marang Narendra ing Kediri Prabu Jayabaya. Kaping 6 marang Ratu ing Malapati Prabu Anglingdarma. Kaping 7 yaiku marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mengkono surasaning tulis kang wis sumurupi Prabu Rama. Bener apa luput mung sumangga Prabu Rama. Wajibanku mung mangsuli marang pitaken mau Sang Prabu Rama. Dina karta mrihara bantu utamaning kono titik. Oh, iya bener kabeh kang dadi dawuhmu Sang Prabu Kresna. Kang mangkono wis titiwanci Prabu Kresna aku bakal manunggal marang jeneng para. Mantis kuwi iki aku ora niat ganggu gawe marang labuhanmu. Kepara aku bakal nguyung-nguyung anyeng kuyung murih kasembadan apa kang dadi sedyaning Sang Prabu Kresna. Ya Sang Prabu Rama, aku ngaturake panuwun tanpa upama Dewi Sang Prabu ngersake lenggah ana ing hanggaku kene. Ora liwat aku bakal rumeksa marang keluraning Sang Prabu Rama. Ya mung ana kuciwane nggonku ngreksa marang Sang Prabu aku nyuwun pangapura. Iya Prabu Kresna tiba padha-padha. Sang Prabu, aku titip negaraku. Aku titip bangsaku. Lan aku titip rajaning jagat saisine iki. Mangsa bareng pangreksamu. Kuwi kabeh mau tansah manggih karahayon Sang Kresna. Oh ya Prabu Rama, sabisa-bisa aku bakal rumeksa marang jagat iki Sang Prabu Rama. Mara gage wengakna lawanging swargamu aku tumuli manjing ing garbaning Sang Prabu Kresna. Jero kang manungsan mengko Arjuna ana paran Laksmana ora beda Kakang Prabu Rama. Aku wis titiwanci manjing marang hanggamu awit ya mung sira ingkang pantes dadi wadahku Arjuna. Iya, aku mung saderma nurut apa dadi karepmu Laksmana. Mara gage wengakna lawanging swargamu tumuli aku manjing marang jeneng para Arjuna kaya sumadi papan kanggo Sira Laksmana. Kaipe wonten dawuh Kakang Prabu. Kali Laksmana manjing marang Siadi wektu iki
Kyai piwus kasembatan antuk wahyu ning kaprawiran. Wis saka dayaning Lesmana mau Yai. Ngaturaken syukur kunjuk ngersani Gusti sabab saureng sanugraning Pangeran Prabu. Iya, Yai ayo enggak nyedhaki marang Werkudara. Ngaglah kakak iki sapa? Werkudara kuwi sapa? Sugriwa. Aku mulai Kresna sing wan-wani mati marang Gustiku. Ayo tanggung jawabku. Langkana bagi. Wah, jebol dana Werkudara. Oh! Kaya wong bingung ana apa Werkudara? Aku goleki batane Sugriwa kok ora ana. Semono apa Di? Saiki Sugriwa sejatine manjing marang gawa garbamu kok Di. Ning Siadi aja wedi. Ya kanthi Sugriwa manjing marang Siadi mau. Tegese wektu iki Dimas Werkudara wis nglakon entuk wahyu kasantosan saka dayaning Sugriwa Yai. Sujud syukur marang Gusti aku sampun nugrahaning Pangeran. Wujud wahyu kasantosan iya. Ayo hingga berkemana papannya perawan roka Yai. Ana wanara ulus abang iki sapa? Inggih nami kula pun Jaya Anggata Sinuwun. Paduka sinten? Aku Prabu Kresna. Mburi kuwi sapa? Kula pun Nanila. Kula pun Kapi Jenggala, kula pun Pramuja, kula pun Kapi Sraba. Ana apa padha ana kene? Sinuwun, kula paduka yang nyedani Sang Prabu Rama. Kosek aja kliru tampa. Aku ora niat nyedani marang Ratu Gustimu. Nanging Ratu Gusti Prabu Rama kuwi iki tetunggalan marang jeneng ingsun. Dadi Kresna ya Prabu Rama ya Kresna. Bela dalah. Menawi ngaten sinuwun, kula nyuwun dipun paringi mergi supados sanjep dhateng kasamraning pejah kula sak kanca menika sinuwun. Awit sampun dados patembaya kula sak kanca menawi kaliyan Prabu Rama menika tiji tibeh sinuwun. Iya. Aku ora bakal kabotan miturut marang dadi penyuwunmu. Ya mung sadurunge padha tak tuduhake marganing pati kang sampurna. Luwih dhisik kowe sak kanca padha mijekna wiji wanara. Ing pamrih supaya ngarep padha iki aja kongsi kentekan bibit kethek.
Oh, ngaten. Iya. Lah menapa kula sakala tasih saged mijikaken utawi ngluraken wanara, labet kula sakanca sampun sepuh sedaya. Inggih sinuwun kula sabet kelawat menapa. Nau kangge duwen-duwen. Kula saged mijikaken kula nggih mekaten sinuwun sampun icabaya kula. Kula iki kalpun ringas-ringas sampun namung lair ringasipun namung lebet pun mboten napa-napa. Mila nyuwun pangapunten. Kula sampun nyobi wong sawangsul. Namung gagal wigatan kok kari namung kopat kapit kemawon. Cetha. Apa ora gelem wiradat sampun. Mboten kirang-kirang anggen kados wiradat. Namung kasunyatanipun kok gagal wigar tanpa karya. Namung sawo kecewa ing sami pinanggih. Rumiyin kula sampun ati lan lari Wonogiri niki. Gagal pun nebut lurah. Lajeng menika kula nyobi pikantuk lari Surabaya mbok menawi saged mijikaken. Oh no, injih. Namung mbok menawi. Mulya mangana beras karo ben bisa walah samboten kirang-kirang napa rati kelemon terus niku mbendakan terus. Ngono inggih. Mila menawi kula kadhawan mijikaken waduh sinuwun. Kula timah mbayar kemawon. Lho, kok nyang ndi-ndi. Piye budidayamu supaya maujud panjaluk iki mau Anggada? Yen bisa wujud kang dadi pundhutku sira bakal tak duwe margani patu kang sampurna. Oh inggih. Nah ngaten kula sak kanca nyuwun pamit badhe mlebet ana malih. Wingatos nuhoni dawuh patuku sinuwun sakit-sakit kula sinuwun. Iya. Masa Brajaya Anggada muga-muga sira sak kanca tansah pinaringan karahayat. Kusira seta iki sapa? Nami kula Anoman sinuwun. Kula mireng pawartos bilih paduka sampun dados titisanipun Pulun Bathara Rama. Keparya to Anoman? Terus piye karepmu? Sampun dados prasjane manah kula sinuwun. Kula purun gesang uga gesang kula wau saged suwita dhateng Titis Wisnu. Oh ngono. Inggih, menawi boten Titis Wisnu alur pecah kula lampahi. Wah, sajae kok wis manjing fanatik karo Wisnu Warsita. Wisnu. Iya. Aku ngakoni bab perkara prastiamu kuwi. Lho nggih. Yen ngono, dina iki sira ingsun lirani swita marang Prabu Kresna. Walah dalah sembah nuwun sinuwun. Kabar wektu dina iki tutukna olehmu bebada pertapan ing Gunung Kundalini. Ya mung yen sawanci-wanci tak timbali sira kudu sowan Anoman. Lho iki sinuwun sak kedhawuh. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng Kendali Sada nglajengaken ngen kula mbangun pertapan. Kanggo opo? Njaluk Semar. Piye, Mbak? Kukuyo kenceng Bratayuda.
kabeh para guru. Maju bareng ayo. Ndara Bima Kakang Semarapa. Kula sunyun ngantos Wurbandita nggih, Gus. Iya. Sampun titi purnenggati Prabu Rama menitis dumateng Kang Rakasun Prabu Kresna. Menika sampun gumantosing kewajiban saking Prabu Rama dumateng para Pandhawa ing menika kula namung nyuwun ngersane Gusti mugi-mugi Pandhawanipun nglajengaken labane Prabu Rama tansah tumindak ingkang sae samusupe dhateng hambek luhur budi utami. Para Pandhawa kedah saged dados tuladha dhateng warga agung ing Praja Ngamarta. Ampun milik barang sing melok mangke mindak malah keselak-selak. Aja sok mil dudu darebeke. Mpun to. Ala napa iso nampa sing dadi kewajibane dhewe, tegese mboten bakal ngrebut kewajibane wong liya. Iya, kudu diowahi minta sing kaya ngoten niku. Kudu resik lahir batine. Langkung jengandika dados satya negari. Iki gadah kewajiban ngayomi dhateng kawula paduka. Mila kedah dipun conton ingkang sae. Tumindak sing resik kudu ditengenke, tumindak sing Allah wajib disingkirke. Iya. Lekas paduka menika ugi dados pangajaping warga agung ing dhuwur Sidareja mriki. Namung tansah nyuwun kersane Gusti resika desanipun, resika jiwanipun para warga ing mriki. Ing saben taun tansah ngonoaken bersih dusun utawi bersih desa. Pamuji kula monggo para warga agung ing Maladan mriki tansah manunggil cipta rasa budi karsa kangge makarya sesarengan. Rumeksa dhateng wilujenging dusun lan wilujenging desa mriki. Iya aku nekseni. Sakbaring ngringitan pandonga kula mugi ing Maladan mriki pikantuk nugrahaning Gusti para warga ing mriki tansah manggih hayu-hayu rahayune skala kasembadan ingkang ginayuh. Tetanen saged ngrembaka, reregen saged ndamel sing seminten remenipun ingkang sesadian. Iya. Dene kula sak kanca ingkang kewajiban ngrumaosi kathah lepat duwin kekerenganipun. Katur warga agung ing dewa mriki pun semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Sesanti kula sepisan merdika, merdika salamiya. Jaya Jaya Wijayanti ing dewa Bayendra sangsaya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka aku bakal njogetana syukur ngersane pangeran. Sumangga Gus.